rasane pait tenan mangan mangut lele rasane kok padha tempe apa kaya ngene rasane wong ora duwe cintaku mbok ya sampun lenesu nesu kabeh iso rasah kudu nganggo matu duwe manan paras bagus mundak beda karo atimu rungokno tembangan manisku sayang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayake mbuh kepiye carane tresnaku ora bakal luntur sayangku ora bakal goyah senadyan kahanane bubrang aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ana ngancani ning saben dina halo Wong urip iku kuncine telu. sabar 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 Oke. kaya wis sampe pundhuk Apa? iya bener kan wong urip kuncine telu Apa? ikhlas sabar balene Lah kowe. cintaku mbok ya sampun lenesu nesu kabeh iso rasah kudu nganggo matu duwe manan paras bagus mundak beda karo atimu rungokno tembangan manisku sayang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayake mbuh kepiye carane tresnaku ora bakal luntur sayangku ora bakal goyah senadyan kahanane bubrang aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ana ngancani ning saben dina bener gak? Aku ayu gak? Ya maksudnya ya? Cintaku mbok ya sampun lenesu nesu kabeh iso rasah kudu nganggo matu duwe manan paras bagus mundak beda karo atimu rungokno tembangan manisku sayang ngapunten
Yo. Yuk yuk. Siji diping selawe kowe mung siji tekan selawase siji diping sedoso siji-sijine mung kowe sing tak tresno Alika music Alika Safari
sanggel yo nganggo toto kokong semak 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 kokong semak rambut dikelung kelung kelung dikelung mere sopo piain kepalku pasti ngamplong melangah kokong semak kokong sopo semak rambut disanggel sanggel sanggel yo nganggo toto kokong semak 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 kokong sopo semak rambut dikelung kelung kelung dikelung mere sopo piain kaparku pasti ngomong Simbo aku sing ayu dhewe ijazahku SMP pengalaman ora duwe paling penak rapi wae aku rapi aku kenal cowok irunge rada sempok setengah tua iki awak lagi bosok raleh duwe saka simbok pengen nyambel renek lombok kamu cakep bikin aku penasaran oh ya kayak artis yang turun dari sedan aku pusing karena selalu mikirin ku bawakan dukun dari Magetan Magetan ora mempan kadukun Jombang ora mempan kadukun ngawi saya edan aku bunuh diri mangan duren sak kulite menek power sak nyeploke enek bocah ganteng dhewe gawerene tak rapine pertamanya aku nggak mengerti kenapa ditangkap pak polisi digebukin setengah mati disuruh ngakuin barang bukti masalahnya karena narkotika
jatuh cinta.
beri sekuntum